Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya ya, YouTuber Gunung dari Blitar Selatan ya. Oke, sahabat desa, di video kali ini saya seperti biasa ingin mengajak panjenengan semua keliling kampung ya. Mudah-mudahan video ini bisa menghibur panjenengan dan bisa mengobati rasa rindu kampung halaman ya, yang lama banget jauh di perantauan, yang nggak pulang kampung lur, dan ikut merasakan suasana pedesaan di video kali ini. Alhamdulillahirrohbilalamin, kita semua masih dilimpahkan rahmat dan nikmat ya, nikmat iman, nikmat umur, nikmat kesehatan, dan nikmat rezeki, sehingga saya dan panjenengan bisa bertatap muka di video kali ini. Doa terbaik buat panjenengan dan selalu syukuri nikmat yang ada. Nah, iki lur. Mbak Mami nggih hajat iki. Hajate napa niki? 40 harinya. 40 harian nggih. Pak Pohmen. Apa? Dan Mbak Nang mau pel. Mbok ibet ndak gelem guyu. Nia ndak usah dandan ndelek. Iki lho mi. Mi apa mau pel kok dawa-dawa? Apa iki jenenge? Kimling. Mi kimpling. Halo lur. Mbak Nang ngirisi jadah. Jadah lek bahasa Indonesianya apa? Lak ketan. Lak ora sale. Enek sing ngarani. Nah, kuwi mang lho, oh tetel. Lek ngene dhewe kan jadah. Lek wong-wong tetel. Asale saka ketan lho, dicampur kambil nggih. Apa? Ketan. Niki Maum bagian nyoto. Nggih, Maum. Nggih, bagian ngiris iwak. Nyoto. Acara 40 harian, minta doanya buat Pak Pohmen nggih. Mudah-mudahan Pak Pohmen diampuni dosane pada ngedalani jembar kubure di ati marang Gustine. Al-Fatihah. Minta doanya buat sahabat-sahabat desa. Kayak ginilah kerukunan warga desa dikala tonggone repot lur. Nggih, Dewi ini kan nyoteng teng mriko to. Nyoteng teng mriko niku enek sing komen ngene, aku lek ora dibayar ndak gelem Mas. Lah ning kene kan ndak dibayar. Sing kene nggur duwe panganan sukarela. Sukarela lho lur. Nah ini. Nyawa gak kesoteng tapi moro-moro ae. Lah nggih. Melu disoteng. Nggih, nganu lombok nika. Lomboke undur dereng mau pil. Urung. Sore undur ya. Nggih. Mas kok tinggi jati iki 8 kilo. Kek sekilo pinten mosan iki? Iki 16 men. Alhamdulillah munan. Lalar bodong leles sok. Nggih. Gadane Pak Ndiri dilem apik-apik leles nggih. Ngono kuwi leles apa sundo? Empon pun jadi lingan. Pun ping sekawan opo ping 5 ngoten. Empon pulih nggih niku. Cara bakul wis bali. Mereka sing sing sae ngriyane Mas Randy. Nggih. Randy se talah ngene Pak Sadar sing. Lah sakniki nggih. Kono lho. Anu tampare niki sing sae sakniki. Niki napa niki? Sambel goreng. Sambel goreng telo. Ayam ketaki. Ayam keprek. Eh, lha kira ayam ketaki. mie apa mong jenenge? Eseng mie. Mie selendang. Oh, ngene jare mau napa mau? Mie kimpling. Gila lur, ngene sampean apa enak mie kimpling. Ning kali tengah enak mie kimpling. Nah iki. Lah nggih mie kimpling. Dadi mesti enak sajen ngeten iki nggih. Nek lur, sajen iki tradisi Jawa. Yasinan. Damel yasinan nggih. Damel seksi nggih. Iki gedange gedang raja lur, uduk raja eklek. Raja asli, raja sajen. Ada cok bakal, rokok, pisang klop, klopo. Ndoke nggih enak. Ndoke mung enak.
Wong nggih wonten ndak enak kalau lur tak kira ndak enak. Kayak ginilah tradisi kami, adat kami, tradisi Jawa. Oke lur, kita lanjut sing ning ana adang napa? Nogosari. Nogosari lek angarane apa? Untu Nogosari. Bahasa Indonesianya napa nogo? Nogo kan ula. Lha sari nggih. Sari iki mau rasa. Nggih. Dadi ulane rasa. Oke lur, kita lanjut. Nah iki lho lur iki dadi yang ini iki teki apa bandulan? Jajanmu ra mak kulane pisahku. Lik, Culik, kowe nontone kedus digoni jopo? Engko ndure teki jajan men. Kalau enek sing goyan Mbak Tati, goyan iki lho Pak Ipan Mbak Tati. Jere rewang mayat nginceng. Mayat di mambu iwak wedhus ndelik kon iris-iris. Hah? Lah yo wes. Ngapa enggak sama Nadai? Oh. Wong ngenteni kotake pisan. Gek sulit biasane isin. Nah, kedut. Degane kedut gedhe wi lho, Li. Wis ndak pinter ta, Wong? Ora. Ora ora. Tempat Mas Aji bonsai ya. Iki bonsaine lho. Mulai kacilik proses awal iki paling cek prosesnya pirang wulan ngono. Jadi Mbak Mami ini bojone Mas Aji bonsai. Buat sahabat desa sing pengen bonsai sama dolan yang kali tengah tapi ya tuku ora duwe. Duwe tapi kita cuwilik. Gara gaya sama wilur bonsai nih lor. Nah ini bonsai nih sini njogo lor. Pokoknya terima kasih banget buat sahabat-sahabat desa yang udah menyempatkan nonton video ini. Kayak ginilah kerukunan warga desa kami ya. Dikala tonggone diajat. Yo aja wale-wale ndelok videone engko kok panggah. Rewange tre adate ngene iki lur. Adate Jawa sik kenthel diingi. Rewang nek ana nek kene mungkin rewang neh wis ngene iki. Adate Jawa. Pokoknya buat sahabat-sahabat desa yang baru aja gabung, salam hormat, salam kenal, salam rahayu ya dari saya, YouTuber Gunung dari Blitar Selatan. Dengan alat seadanya saya ingin terus berkarya menghibur panjenengan semua ya. Mudah-mudahan video ini bisa menghibur dan bisa mengobati rasa rindu kampung halaman. Mungkin sing luama banget yang di perantauan ya, mungkin ikut merasakan suasana ya serewang ini kini omah. Kaya mbiyen kelingan zaman mbiyen ya. Pokoknya doa terbaik buat panjenengan semua. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala serta dimudahkan segala urusan kita ya. Siapa? Mbak Li. Hah? Biar sampean tuku ning ndi kepulo. Wis sulih ya? Nyapa wedi? Wedi nek mbok syuting. Wong teko opo nge ya? Wong ora kelonge. Wong aku ngarep terus disuwe. Ndak ron ya ngarep, tak syuting kon dhuwur. Aku mau nenge tak syuting kon dhuwur. Entah udah sekarang. Kah HP ini kena nih? Nak jajan nih? Kena kah? Diganti batu ora kah? Ora. Dipang. No, kelara harus dicas. Tak kena. Iki Pak Poto gawe apa lek ngarani? Kong. Lengkong lho iki ya adat Jawa ya Mas iki ya. Adat Jawa, tradisi Jawa gawe lengkong lho. Jadi sing digawe sangka debok. Terus digawe pring. Lengkong segi 4 enggak segi 3. Ketiga dari gunungan. Gunungan ya Pak. Oh, wonten namine piyambak ya. Gunungan lho iki lek iki lengkong. Oke ini dikai tremek, terus dikai nasi nggih Mas ya? Bolong, apem, kacang. Nah, asli sing iki beruang Jawa tok. Sing lengkong ini Mas ya? Ya ni Jawa ora duwe. Ora duwe. Ya ni Jawa ora leh protes. Enggak duwe lengkong. Duwe lengkong. Oke, Mas Pur, si raja mancing saiki duwe raja bonsai ya Mas. Raja mancing. Kabeh dinyangi. Mancingi raja aja apa? Kapan? Nah, iki lho lur, digowekne kopi malan karo dikei jadah.
Mbak Nogosari ya. Oke, sahabat desa, mungkin segitu dulu videonya, disambung di konten selanjutnya. Tak nikmati kopi ambil jatah. Matur suwun wektune, doa terbaik buat panjenengan semua ya. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala serta dimudahkan segala urusan kita ya. Dan teruslah tebar benih kebaikan selagi masih ada kesempatan dan selalu syukuri nikmat yang ada ya. Saya YouTuber Gunung dari Blitar Selatan, apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.